Pinang ya, kuat ya. Nah ini, ini nanti nama sendi, sendi ya. Rasanya jenengan dijak umrah mungkin dulu. Kulo jeneng siap Mas. Akhirnya sering siap. Oke. Nah, nonton ini tak pengatine dari niat kan dari siap mending ora usah. Nggih. Timbangannya tanpa dino Nggih. Agate larang. Sagate larang. Nggih. Kulo berayai awake Nggih. dhewe. Soalnya kan kayak jenengan kan ibaratnya sambung to kan. Nggih. Nggih, mboten memang kalih jaga-jagane ndadai ngono kan. Nggih. Kan jenenge mboten ngono. Ora oleh atine siap. Sebelum siap mending ora usah. Nggih, siap jujur mawon. Nggih. Nggih. Nggih kudune yang berhaji itu pun abine gresik nggih. Siap. Nggih, silakan berubah. Masalah ibaratnya pun Nggih sabar ya Mas. nggih angel niku. Gampang emosi, gampang. Mau tadi kita sing puasa. Iki dua. Iki sing puasa nih. Ini mati dulu. Ini sayangnya ini Tutute ya. bundel tapi nggak. Bundel nggih. Apa? Nah. Lalu mulai yang paling panjang ini seperti Nggih. seperti panjang. Ini mulai panjang ngambak. Resik-resik. Nggih. Sik. Resik-resik. Ini nggak sama. Ini mas. Ini ya. Mas sambat mau saat itu. Kemudian antar sakit leko, yang sakit nganggone sabar gitu. Nggih, dalam haji ibaratnya dalam tahunan kasih berubah drastis. Sama itu menjadi sungkan. Di sini jelas ya ngomong berarti nama Mekah atau artinya ya percuma. Ya Allah. Yang berarti mau kaji menurut sebelah lah susah kita kayak kekurangan tenang tenang bu asli putihnya dalam motor itu keduanya kalau sederek mau motor sing kesusahan nah itu dibantu dia dari badangan malah sing saya malah motor ini tantangan di antara keluarga itu loh. Nggih. Cuma tapi dulure susah ngene-ngene malah dhek duwe tinggi. Nah, jenenge ya wis tenek faedah. Niku kudu dimatane utamai wong rawon kan takate kathah. Nggih. Berarti ngene yo. Iki nyapa utane dhewe lho. Kudu lha kuwi dulure, dulur kandung, berarti adik kandung kaya apa kuwi dibantu. Saya kan mau seperti saya sedekah. Mangane yang kita pernah sih dewasa ditakut
iki sedekah. Nggih. Sedekah sing utama paling. Nggih. Kan kaya ibaratnya haji kan wajiban bagi yang mampu. Nggih. Yang ngoten niku terus sholat itu kewajiban. Ibaratnya kita kuwi ibaratnya wajibannya dhewe. Malah jenenge wong sedekah, sing paling angel wong sedekah. Sedekah nang dhuwure. Nang dhuwure mboten masalah, nang dhuwure tahi kekurangan sedekahe ora masalah. Wong sedekahe mboten perlu tiyang lintu. Dulur kesusahan nggih mangan kang manjing nggih sak kuwi lho nggih bantu kuwi lho malah kaya pahalane lho tenang. Tenang pahalane berlimpah-limpah. Itu ngopo. Ini pemahaman terpadu miskin. Ternyata perlu. Nggih. Lintu. Sing utamane saudara. Saudara riyen, saudara niku sajake wis ibaratnya wis penak diparingi tiyang itu. Lah kula ngoten. Biasa mau dadangan ya ponakan anu kula paringi. Ngerep sajake ponakan wis barare berkecukupan ya tak wekne tangga-tangga. Maksudnya anak paringi. Nggih. Kula wis ngajari mbak. Nggih. Mbak kula iki. Wis to, kowe apik kaya apa lek kowe tak tau sedekah carane gunane. Sok sing bakal intengane wong nek wong kuwi karo wong saling nulung. Darane nulungi sedekahnya ra trimo ibaratnya iki mek ngantok gak sedekah tenaga ya ora apa-apa. Berarti sing nulung wong ya wis termasuk apik. Ikhlas tapi kudu ikhlas karo jero ati wis sedekah golek leman wong ya ora gunane. Lah nggih ngoten. Golek ibarat yang umroh ritek lho haji trimo golek buah golek wawan kok kira nek gunane nak mangane kudu ditata atine tenan ya lek wong ngomong umroh yo apa dadak nata ati wong goblok ora ana duwite ra wong 1 juta 2 juta Nggih. puluhan juta Sangune puluhan juta. Nek kudu golek alah wawan wong nek gunane kudu nata ati tenan. Berkokono is ati bisa berubah awake dhewe. Mate berubah sifat. Terus ati iki emosine iso ngontrol. Mrene. Emosi ora iso ngontrol nesu tok ngene-ngene. Faedah ngono apa kowe sing bakal ngomong. Sing mremu kuwi ngene wong wis nek gunane. Ini dosa yang sakit diampun dengan sesama dengan sesama akhirnya jalur sepuro nan salah kita salah karo wong kaya akhirnya jalur sepuro kesuk mangkat dosa dosanya tak bisa hilang sing angel kan itu harus sing urip enak ibarat dosa akeh hati jalur sepuro tobat ya diampuni karo sing wong tenang angel banget selama dia rong ikhlas lahir batin nyepuro wis gak iso panggah. Masa atine gak demoro. Demoro wis motor kan wong nang sungge nangis wong tenang namanya agoting. Yang niku lek dan demoro atine wong. Tadi ki merasa gak salah. Susah kowe. Susah nggih ngoten niku. Nah ibaratnya nggih. Kasuk mangga. Oh bakale nang ngono kudu tak tuntut ngono aku ngene. Nah niku sing susah ngene niku wae. Paling susah iki bisa dengan sesama. Mane wong sing utama kan jaga ucapan. Ucapan niku penting tenan. Angel tapi adik kudu jaga. Mane lek ngomong ora penting mending ora usah omong kan ngoten to. Mbah kula ngajari. Nek kowe ngomong karo wong ora penting ora usah ngomong meneng no. Wis ora sampe melu omong, kowe kok tiba tambahi dosa. Wis sekarang meneng lek baru sajake pamane perlu omong ya omong gak apa-apa. Kene perlu sajake ora penting ya ora usah melu omong. Lah ini angel, terus angel. Angel kula ngoten. Mane tiyang sing paling sae kan ngoten. Lebih baik menang daripada omong. Lek ora perlu. Kula ngoten lho. Kula niki diarani nolak nih wong ini bukan pernah dilokne wong bolak-balik tapi kok jane bener kan tenang sabar buat mangane wong sing paling angel dilokne wong gak usah jawab niku paling angel
Masalah sakit ngontrol emosi. Dan kalau perkara kadang dia pernah dilok, tapi kalau main dulu meneng ngalih. Dulu tenang orang ngalih. Dikira aku ramani, oh aku semua. Bisa tak jawab iya, tapi sesuai tak kirim bicara yang dulu. Jadi berarti gak usah kaget. Kan kata tuh, usaha tenang mentalnya mau kasih sendiri ngeten-ngeten. Jadi tadi kalau kan mikir, aku loh ya rata nyalai kue. Ibaratnya kandang gue di ramah. Saya kan mari nggih kok penak men saged ngeten-ngeten kan ngoten. Ya. Nggih. Nggih, mangane kula nang ibarat nyawa wong untuk duit akeh tuku mobil mboten pernah di perasaan terus aku pengen milik mboten. Nyetek kaya mboten pernah. Tenang. Nah, niku kancane berparani potongko naik mboten pernah. Kalau pada aku rasa kaya wong mboten. Ibaratnya memang buatan tergiur orang ini ibaratnya di rumah kaca lalu tenang pernah kenal yang sering yang depan habis dan pulang buatan belah buatan tergiur misalnya dia pun umur semakin panjang bilang misalnya kayak di tumpang buatan belah tenang ada nanti pulang buatan serat jadi pulang buatan belah pulang buatan yang buatan di atas benda buatan kok bisa njogo ati wis cukup dadi wong bisa njogo perasaane wong kok saling mengerti malah terus ini keplek kan ada keplek boten sambat ini sambat sambat nah teman tenang tapi di khusus sugih tapi ada gitu nggih nggih babu ya percuma lah Bu. Tenan nih merasa iki orang dia apa-apa apa berarti ya. Ada saya enak itu. Nah. Nggih. Nggih enak orang. Mungkin ada orang dia apa-apa ngene iki. Ucapan sing gak penak kadang mesti ucap. Lek nesu emosi mesti ucap. Ngalih sing ngene. Ngalih yang putri anu kerja daripada boten. Nggih. Orang jenengan boten nyambut damel blas lah. Kene ajine. Ono gak kuat sambut ngono. Nggih. Nah ibaratnya jenengan kan ibaratnya melalui kaya Pak Tan kan ibaratnya usahane nggih pun gede ngaten-ngaten mami. Boten tau nyambut damel lho pangkat maem wis cukup. Ten napa jenengan nyambut damel kan pikir kan ngoten, tapi kenyataannya kan jenengan pengen nyambut damel. Masalahnya pikirannya sakit stres, untuk konco, itu nggih. Sehingga jugane iki tiyang nek sering boten nyambut damel das harga diri niki kek. Nah. Nggih, lha niku mangane niku. Beda. Beda. Merasa wong sak durung kali jenengan kan pon-pon to ora. Niku kan susah kan niku. Kaya napa mboten kaya yogane dhewe. Kuwi yogane jenengan teng luar negeri. Nggih. Teng ndi? Taiwan. Taiwan. Dan setri kamu? Dalam. Nggih. Bayar pinten Bu? Itu anu potongan dulu potongan Taiwan. Saged ta ngoten? Saged, Mas. Kase nggih wonten, Mas. Oh, Mas potongan nggih saged. Saged. Potongannya 130. Nggih, masula potongan saged. Saged. Saged nggih saged. Iko bayar kas 6 bulan. Sekolahnya nang ndi? Sekolah niku di Bojo, Mas. Betul sekolah. Bahasane iki daftar seminggu ya, dari awal terus di nopo interview itu maksudnya cocok, jadi langsung proses. Langsung proses. Bukan sempat belajar bahasa ya. Berarti bahasanya nanti yang kenapa nih? Pabrik besi dan logam. Yono, suket, dan bobok itu kan? Oke. Ada yang biasanya kan bayar Pak, BT. Wah, nanti nih Bu. Bayarnya 62 itu bayar ya? Proses dia. Wah,
Terus 62 juta. nggih Wah. kese niku paspor, medical, visa sembarang-barang niku bayar piyambak. Kula totale 83 to. Sing sing damel pabrik kali pengeluaran cash nggih. Nggih. Terus potongan indone 7 bulan kali pinten ngoten. Oh. Terus potongan Taiwane nggih wonten. Pinten tahun to mriko? 1 tahun setengah. Ini kontraknya 3 tahun. Tapi lek mriko nggih pos yang geni nggih numpuk. Nggih. Tapi ya tak omong nang Mas, regane dijak sorok. Nggih. Ya aja nemen-nemen. Nggih. Tapi cara mangan-mangan Nggih. gizi, vitamin, biar penting. Nggih. Soalnya kan tenaga loh Mas. Nggih, berarti pokoknya diteladani. Teman-teman gak ada modal, kan Indonesia kan dari penak ada usaha. Mriko bayar sak monten namung kali tahun rugi, minimal 5 tahun. 5 tahun. Nek mboten lembur Mas. Nggih. Balekne duwite niku lho. Iku balekne lagane itu 1 tahun pertama. Nggih, 1 tahun pertama. Nggih balekne di wis total tangi telas kantun nganu napa empukne. 3 tahun kan ditunggasne sawah napa-napa cenane ibaratnya Tegal ngoten kan mboten rugi. Mami disadi malih kan nggih pangkat padi nyot larang. Mboten wonten critane tanah Tegal rugi mboten wonten. Iki ngoten. Gede lho Mas. Nggih. Lah nggih, ya rumah oke ora kuat sik lupa. Mas 200 iki baru di anu. Iki juga yo rumput-rumput rapi. Nggih. Bulan Ketujuh nggih pemain. 25 parang 2000. 2000. Nggih. Masa barang nyukup. Juga pulas 2023. 2003 sing 2002 ning 2002. Dari yang murah ayo Mas. Kendang romo coba iki. Terus nanti dikene. Mari kita pacar berarti lah buat apa? Nggih. Terus suwe-suwe itu mungkin wis kata maksudnya itu Memiliki pekerjaan. akhirnya mang bilang barang yang kono ki aku ya terus mungkin misalnya kecil apa gelem ya saya mau nolak dengan iya Juga jenenge namung tunggal niku. Iya Nggih. Nggih wong ibaratnya lek anu mesti jenenge. mungkin bisa kerja begitu proyek-proyek dengan itu ya Mari. anu orang penting di dhewe jarak sik kurang. Oh. Gadah segi. Nggih kata sih. Di segi iki Telas. Iya. Nang montoran. Akhirnya motor iki kagel ana tak minggu sangu nek iki anu kok masih dulu dikira dulu ya. Lah sampe piye anu. Deremu kita nang Ini kita buat waduh. Iki. Nggih. Ya tau wek mungkin 5 tahun. Nggih. 5 tahun. Deremu padahal nang. Nggih. Nek ngono terontok nang tunggu malih hari 5 tahun. Kat alit kat injil lho kula ini paling kucing kula paling awet biasane kucing kula setahun ngoten pejah. Iya awet. Iya anake pun mboten karuan kathah. Nggih, di ngono tiang-tiang. Pokoknya nek sing adopsi ora. Wonten mesti anu nek trimo kucing wis sing sae mboten kangenan nganu. Merawat nggih merawat mboten adopsi kathah. kathah. Teng nggih tak nyapil mboten. Nah, di udah neng. Nggih. Main naluk. Karena tempo aku gue tempo yang masalah pun awal tempo aku
mau yang berubah. Jadi nggih akhirnya mboten prei, jadi cuma prei. Lah kedua kadang biasanya lek 30 bukan. Nggih niku. Nek maca jadwale kuwaget kan. Tapi nggak cuma jeneng jangkau, memang kan tak dibatasi. Tapi lagi biasa kan kawan. Ini tadi kita buat bisa dengan misalnya juga kan, jangkau, cek. Begini. Yang berkata bukannya juga semua. Kata dengan kiranya ini cukup pas memang penuh bagaimana. Yang sudah dino kata bukan penjaman seperti lagi itu. Kadang malah bukan tenang. Ini mungkin pun nyambut kayak tok senengnya lah tahu seneng kondi berarti kan ngoten di sini nanggung nyambut kayak isu ini seneng lah tahu iya jangan nih gimana tak yang mau gimana sih bukan sakit bikin bisa tenang ngambil coba usaha di sekolah bukan kekurangan mana yang nyawang yang bisa dulu yang itu boleh sakit bersyukur bersyukur yang bisa nyawang yang tak misal sing wis coba tak misal akeh di pangan kangelan bakal jajan ini kata mana nyawang dong di mobil ini, oh kayak so bersyukur, mana di sini lebih tinggi. Untuk seperti itu kan aji nyawa musuki, sangat bersyukur nanti itu. Yang bersyukur kawan tak bersyukur. Nyawa musuh susah kan, mancing-mancing yang sawah di pangan, pas-pasan, yang itu loh ini, istirahat jajan salah. Agak makin lagi Syukur. Jadi kalau pulang pribadi profesi pun enak, rumah, terus para yang kan tentu bersyukur kan nih, bawa tenang, mungkin berarti kan sakit mulutnya biar wis disyukuri banget bukan sahange lan kados duit boten saged. Yang baklo kan memang wong iki wong iki wong menang tapi kehidupan ini ayam, murid ayam. Kain nanti jelas, bukan pikir ini. Iya. Yang lagi rasanya pamrih. Kalau ngomong wae sik mengharap pamrih njopo. Kawan manfaatnya apa sih mengharap pamrih. Makane ngomong ini coba kan urung tentu. Tenang itu. Masalahnya ucapan itu saged dadi moro.
sadar. Makanya yang ini menyadari, oh sampah ini paling utama otak. Ini bukan